Ini terase cilik, guys. Ya lumayan lah, gue ngerokok ngopi-ngopi neng jobo toh. Iki nek payunge. Ya mlebu yo. Nah, mlebu disambut kaca besar. Oke. Resik, guys. Di piring-piring, di panci-panci, cutlery, iki wajane kompore, guys, kompor induksi. Gelas-gelas kayak coffee maker, kayak nggodok banyu. Iki kulkase, kayak panganan yang tak go mau. Aku kan nek neng dindi ku senengane nggawa panganan dhewe. Gak percaya karo panganan restoran. Oke. Nah. Sempakan tok ya, gak apa-apa ya, guys. Oke. Di kamar mandinya, guys. Jam. Toiletnya. Ono sampo, ono sikat gigi, ono pasta gigi dan sebagainya. Nice little apartment. Okay. There we go. Nice. Clean. Murah tapi apik lah, seneng ya, guys ya. Iki ono kursi, dinggo santai-santai neng jobo neng ngesor payung mau kae neng teras. Darling, this chair, relax chair. You can just open and come here, I show you. This chair. You can open, this is like garden chair, you know. You can just, sunbaking chair. Oh, there you go. Jadi iki iso dibuka terus nggo layah-layah nang jobo. Nah, iki kamare. Nah, iki pemandangan sekon jero kamar. Iki mau kan. No. Kayak kan pintune mau kae lewat kono. Terus kue payung-payungan iso mak meneng kono ya kan. Ya kan karo bojoku ngerokok neng kono, nyemil neng jobo. TV. Ini plastik, guys. Kamar tidur ya. Lucu. Apartemen lucu, mungil kecil, mungil. Nunggu toko barang-barang. Nah, itu. Metu meneh. Ya.
enak neng kene nek pas ora udan. Masih udan rapopo kan enek payunge guys, dibuka wae payunge kuwi engko ngerokok neng kono, nyemil-nyemil neng kono ya kan. Lucu, cute. Wes ya guys.